Yo, sumungkem. Nedya sumungkem wonten sandhaping pepadana inggih Rama lan Ibu. Duh, Kakang Mas. Semoga Kakang Mas kula aturi jengkar Kakang Mas ing separeng badhe nyuwun tambahing berkah pangestu dhateng Rama lan Ibu Kakang Mas. Nalika samono serat mojo panganten sani biyen nedya sumengkem wonten ing santaping pepadana niki Rama lan Ibu. Sumengkem dhateng ngarsanipun Rama yoling-eling wiwit wonten nggo garbaning sang ibu ngantos dawaing jagat alam pepadang. Putra temanten kalih tansah damel ruwet retenging penggalipun tiyang sepuh mila mboten nama mukal ngancik ngalebet bebrayan tansah nyuwun tambahing doa lan restu. Muga-muga ing tembe manggih raharjo. Ya sumengkem dhateng ngarsanipun Rama, ya eling-eling Rama ingkang sampun wenang hangukir jiwa lan ragane saengga demapak ing jagat alam pepadang. Ya gumanti sumengkem wonten santaping pepadha, ya ibu ingkang dat ing kalbu. Ya ibu ingkang sampun wenang dados papaning yoga brata saklamining nawa candra dasa ari. Kanthi ros bombong samaka kemanah Rama lan Ibu Dupi hanami panjenengan putra temanten kekalih. Kanthi ros panalungsa silat ngaja pangandhasane wit nedya. Nyuwun idi palilah idi pangestu dhateng Rama lan ibunipun. Boten kuwawing ibu menika hanami panjenengan putra temanten kalih saengga tumetes waspani wonten ing mantala yenta cinandra kadya mutiara rinonce. Gilir gumanti nedya sumengkem wonten ing santaping pepadana inggih Rama lan Ibu. Yuling-eling yenta wong tuwa mono darbe sanjata loro kang ampuh ing tapi-tapi lha opo to sanjataning wong tuwa kang mangkono. Sanjatan wong tuwa kang nomor siji iku kang wujud rida, kang nomor loro kang wujud bendula iki. Anak yen wis entuk benduning wong tuwa oleh kerja rina wonge diklumpukno ya ora bakal dadi rejeki aja meneh oleh kerja. Oleh ibadah lho ora bakal ditumpuk karo Gusti iki anak yen wis entuk benduning wong tuwa malah kaya-kaya bocah balik ning alam akhirat. Iki wis pesen kapling ning neraka iki anak yen wis entuk benduning wong tuwa naudzubillah min dzalik. Lah kosok baline anak yen wis entuk ridaning wong tuwa Gusti mesti bakal rido kang sedya bakal kelakon. Oleh kerja rina wengi diklumpuk ning ngumpul dadi rejeki muga-muga kena kanggo sang munggah kajinong tanah suci iki anak yen wis entuk ridaning wong tuwa. Mila mboten nama mukal wonten ing ari kalenggan injang sang mriku putra temanten kalih tansah nyuwun idi palilah idi pangestu dhateng Rama lan ibunipun. Sanggyaning para lenggah para tamu dungapurna putra temanten kalih anggenipun sumengkem wonten ing santaping pepadana inggih Rama lan Ibu. Para lenggah para tamu saestu miturut prasta ingkang kula tampi sang subha manggala ing samangkene nedya nglengsreken putri Dumasdya bali marang papane dewi-dewi.
adalah sutan aling-aling capeng gunung jos jos ngetan Bali ngulon apa setia neklakon inumane banyu bening sagung warga wartawan saestu matur nuwun rawuh panjenengan sedaya arestu panjenengan sedaya kanthi rawuh panjenengan sedaya arestu panjenengan sedaya ing samangke saged ada yang tumateng putra temanten kekalih lo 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 yo ha yo ijing miring ayo mas ayo mas ayo mas ijing miring yo aja ngono mas aja ngono lo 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 Aku rasanya putus cinta.
sayang sayang tenang tenang. Sagung borongga para tamu mekaten menggah lampahipun panggihipun ponanganten sarimbit Purwo Madya wasono sampun kalampan dening para keluarga kanthi manggih rahayu kalis ing rupito mboten alangan sugal penopo. Saestu kulawan sedaya kanca ingkang nderekaken lampah acara tartamtu kathah kiranganipun kathah jejer cawetipun anggen kula makarya anggen kula matur mulai saking menika. Kulian sebuah konco namung tansah mawantu-wantu nyiwun lumunturing sih pangak somo ingkang ageng akhir kalam mobilitas pekwalite ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.